Lah terus sing kang diwastani domas wau napa, Mbah? Domas niku benjing sing bodho dadi wijining jagat. Jadi besok wong sing pinter durung mesti nek genah bab niki. Wah. Ya. Lah niki golek wong bodho. Ngono, diarani bodho nek domas terus laku lagi Ratu Adil. Lah niki arep netrapake Ratu Adil momo bencana-bencana niki mboten kon mandek mboten saged. Nggih. Ngapunten. Ratu Adil niku kinten-kinten jagat nopo manungso? Niku mengkeh manungso. Ngapunten Mbah Atmo niki enten beberapa pitakenan saking poro kadang. Nggih. Mungkin dipun lajengaken kalih triyosi panjenengan pas perjalanan melampah selama 35 tahun monggo. Nggih. Ingkang sepindah niki Mbah babagan rahasia ilmu makrifat. Nggih. Niku para kadang sami tanglet rahasiane supados tiyang saged makrifat billah niku nopo kinten-kinten ngoten. Nggih, nggih. Iya, niki kan ngelanjutakan lelampah tengah. Okay. Kersane minjing kanggo bibit KWT kulo panjenengan sak keluarga, dadi sak derek sak pengikuti nanggone kawulane Gusti. Sedaya niku wau kantun patraping panoto, panites, nggih, panetep agomo. Agomo niku agemengene rasa. Rasa niku nang dunia rasa nang gune ati nggih. Nggih. Dadi nek pun dikining rasa wonten ing ati ditunggale menawi wiji kantun langkah laku nggih tumindak nggih kahananan gembreget gembrigah gembregut tumatrap nggih. Niki titi setati cipto rasa. Nah, cipto rasa niku mboten namung kanggo ucapan. Sing jelas niku benjang kula panjenengan mbok menawa sampun ka kadunungan dening Allah Subhanahu wa taala ning kodrat nggih. Nggih. Mugi-mugi kula panjenengan diparingi kuat dhateng ngersa padha. Donya niki naminipun kan ngersa padha. Ngersa padha. Nggih. Diarani ngersa padha niku wujute wong Jawa. Nah, diarani donya niku sing diarani pepadanging jagat. Ngoten. Lah kula panjenengan niku nggih gadah jagat. Jagat cilik, jagat gedhe. Nek bumi digelar niku jagat cilik malah. Alik jagat niki nggih. Sih gedhe jagate manungsa. Oh. Soale nembuse manungsa niku ngepok ing jagat. Jagat kang gemelar kalih jagat kang cilik kalau jagat gedhe. Jagat gede niku paling sampean batine niku teng tuban diki mriki ampun mentok kan iki. Nggih. Ibarate. Niki rampun jagat gede apa? Terus Jakarta sampai mentoke Irian Jaya. Niku ngambah Minantoro. Nggih ya. Mula diarani manungsa niku jagat gede. Mula nek niku diarani oh nek ngono Gusti Allah Taala ngelarake kahananan iki netepi kewajiban. Nggih ta? Lah jenengan nek kabeh ngelmu rasa sejati ngenengake cipta kalih ngenengake rasa eneng ning cipta rasa budi pangerti akal kaweruh. Nek wis weruh dirasake nggih. Dadi rasa niku digunakake. Tapi ampun digunakake sedaya. Digunakake rasa nang gone jemenenge zat tolah kang sipating kula panjenengan niku umate Allah Taala. Pucuk yang rambut tekan yang dilamaan itu namung sawijining rasa. Nggih to. Dadi niki sing rasa niku sang jenenge sing nandhane batin, Pak. Batin iki digunakne Baitullah, batinku manunggal kersane Gusti Allah Taala. Saged neng cipta mengke saged makrifat. Lah makrifat niku dununge mboten cuma nganggo di nganu nggih lampah. Lampahe niku setiap dalu ngenengake cipta meneng
nyawiji raga sukma dirumati. Mula derane nek wis dirumati, rumati raga niku mboten nganggo sego, nganggo sekae menek niku lung mangganggu kesuburan. Ngrumati raga niku nganggo rasa sejatining urip kang alam pepadange jagat raya niki. Gebiaring jagat menembus tekaning jagat etan, jagat kulon. Jagat kidul, jagat lor. Dan niki mulai tangane kula panjenengan niku nganggo kiblat papat. Kawitane jagat niku sangga kidul nek sing lor mimpling-mimpling ngeten. Kados kula panjenengan nalika rindu asale saka toya sangga titis apa ya? Nggih. Sedaya sangga titis. Titis. Wis digelar dadi maujud kaya kadining bumi karo langit. Lah niki sejatine niki alas, rambut niku. Niki gunung, niki tangguling jagat. Gitu. Niki gondo kang aren nyembaring rasa. Ngambet enak lan elak niki gondo lan niki gundakake. Nek gondo sing ora enak, nggih ampun di beto. Disingkirke mawon. Golek gondo sing arum. Niki alas nggih, Pak. Nggih, niki alas, niki gunung. Gunung. Niki tanggul. Niki alis niki. Nggih, lha sing jelas sing niki alis kanan kiri niki tangguling jagate kula panjenengan. Heeh. Lah sing diarani niki sing mripat tengen niku srengenge. Srengenge. Sing niki rembulan sing kiwa. Rembulan. Nggih. Kula merinding, Pak. Lah niku lah, Pak ya. Lah niki sing diarani segoro. Tengah niki segoro. Amot sembarang kalir. Ngemot kahanane ing apa wae niki segoro. Api napa pripun? Niki dahak weteng niki namine segoro. Mula kula panjenengan gadah puser. Nggih ta? Lah niki. Lah sedaya niku nek pun mbeta nang gone segoro ngadahi apa mawon. Tapi sing ala disingkirno, sing sae dilebetaken. Nggih. Ditrapke nur cahyaning rasuli rasulillah. Niki nur cahya, mulai nek wis nur cahyane wis ilang mati ra ngoten apa. Wong iki ketok wis bocah tepe mati iki. Ngoten niku lho. Lah mulai nek sih gadah nur berarti kan sih sugeng. Mboten mulai banyu niku ndadekke nur cahyane kula panjenengan gadah keringet, gadah urusan. Nggih to. Mulai kula panjenengan menjenengan niku leng-lengane songo lho, Pak. Sami sedaya seluruh dunia manusia gitu cubi mang sampean ingeti mulai ono ale ono ape tapi nek sing ala di biasane dibersih ngeten ya nanten songo leng-leng masa lha iku junute nang tanah Pulau Jawa nggih nanten wali songo dititrapno nang gone manungsa mula Pak Bung Karno ngei dalan ke 45 karena manungsa ku uripe leng-lengane songo. Lah nek dibuka niki sedaya niki niki pun pinten? Teng sirah niki pun pinten? Ampun 7. Nah, lah sing uyuh karo nggih. Nggih. Nah, nek pun songo? Nggih, nggih. Lah niku nek didunungke nang gone wali songo. Manggone wali songo niku teng leng-lengane manungsa. Oh. Sak bener ya, tapi mboten kula slenterake sriyan nggih. Soalnya niki nek diudari mboten rampung sewengi. Nggih, nggih, nggih. Iki sing penting tak kei gambaran-gambaran, lan njenengan tak tulisno sing iki kae mau gerak iki, gerak iki, gerak iki. Ngoten lho niku. Sak bener ngoten niku. Mula niki nek mau mandeng mung mripat iki jenenge manik moyo. Manik niku teng ngene mriki tapi nek nek mayike manik, manik mani nek manites iku teng ngene mriki teng ngene batin. Nggih. Sing darane baitullah anahu wa taqulum rabbikum aduhu niku aja gawe ndideng wong liyan, aja ngarani wong liyan, sing penting ngeterpake nang gone Gusti Allah Taala. Dadine mengke nembus entuk embate, oh ya mase kae duwe ngene ngoten ketok. Lah niku lah nggih. Lah niku lakone melek, sing penting betah melek. Lakon niku rasa sejati niki. Sing penting betah melek. Betah melek mangan dikurangi. Heeh. Turu nggih dikurangi, dahar nggih dikurangi. Niki lampahe rumiyin. Nek lampahe niku lampung nek pun kuat. Lampah sados ngoten niku. Terus njangkah. Aku arep njangkah, arep lungguh ngeningake cipta piye rasane, piye carane. Kan ngoten ah. Sadurunge njangkah wau nggih. Ya, sadurunge njangkah aku arep lungguh. Nek wis lungguh punatrap ngeningake cipta mbun-mbunan tekaning delamaan. Niki
Lah monggo nek pun ngoten jenengan mula Wali Songo niku ngetrepake Tanah Pulau Jawa mboten purung teng luar Jawa, mboten purung teng Sabrang karena Tanah Pulau Jawa niki segoro. Janjane niki segoro Pak Tanah Pulau Jawa. Lah benjing kula panjenengan empun titi wancine empun zaman iki mugi-mugi panjenengan ngonangi nek sing bae duka mengke mboten genah. Ya muga-muga panjenengan saged ngonangi. Niki mpun bolo sirullah seluruh dunia kobah sedaya keterak deglok manungsa dirani koronel nggih. Lah niki benjing nek pun Imam Mahdi dukule Tanah Pulau Jawa. Imam Mahdi terus Laduni, terus Domas. Napa Mbah Domas? Domas. Mulai niki besok jalma menusana ku dinilai dening Allah Subhanahu wa taala. Sabdo paningal, sabdo panilek, sabdo guru, sabdo ratu, sabdo dadi, sabdo pinunjul, sabdo jagat terakhir pitu. Ini ki mengke. Kula panjenengan muga-muga diparingi selamat ndonga sampai tekane akhir zaman. Niki Mas tak dudake. Lah mengke nek pun teng ladune kula panjenengan diparingi selamat antarane rasa sejati niki mengke ndateke keselamatane kula panjenengan sedaya. Mudah-mudahan wong Tanah Pulau Jawa saged kasembadan untuk duwe cita-cita bisa kalaksanan. Mbah berarti kondisi kados mengaten ngeten iki ketingalit langkung dangu langkung nemen nggih, Pak. Nggih langkung nemen iki sebabe niki terus terang mawon. Niki kula nggih ses netepi kewajiban nggih. Tapi nggih sarana alon-alon nggih. Nggih, Mbah. Nggih pesen penting kula panjenengan sedaya diparingi kelakon mengke nek pun weruh ucapane kula mang sampean titeni eling-eling iki oh iya mbah iki ngene iki mbah iki ngene bisa tak udari sret ngoten. Mincing kula udari. Nggih, nggih. Gitu. Soale niki lampah niki mboten cukup wong sekedar lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Tak udari napa perlu kok tak tulis kok iki lho isine besok iki. Imam Mahdi niku tiyang Jawi, Mbah. Nggih, tiyang Jawi. Tiyang Jawi. Imam Mahdi terus Iladuni. Iladuni niku napa, Mbah? Laduni niku nggih tiyang Jawa sami mawon dadi Hindu Buddha Islam manunggal. Oh. Ana tepake jer budi mawi bewut manunggal sawiji. Lah terus ingkang diwastani Domas wau napa, Mbah? Domas niku benjing sing bodho dadi wijining jagat. Dadi besok wong sing pinter durung mesti nek genah bab niki. Nggih. Wow. Lah niki golek wong bodho. Ngono diarani bodho nek Domas terus laku lagi Ratu Adil. Lah niki arep netrapake Ratu Adil momo bencana-bencana niki mboten kon mandek mboten saged. Nggih. Ngapunten. Ratu Adil niku kinten-kinten jagat nopo manungso? Niku mengkeh manungso. Manungso. Tapi ngulek jalma panileh. Oh. Mulai niki kulo panjenengan sudah dinilai. Niki berarti dereng medal ya, Pak? Dereng niki nembe serang bolo sirolah. Nopo Mbah serang? Serangan bolo sirolah. Oh, serangan sahabatnya, sahabat rahasia Tuhan. Nah, niku. Niku sedantene bolo sirolah niku saking bumi. Mulai bumi niku anten bolo sirolah. Oh. Mula mubeng jagat kebaeng jagat niku semebar seluruh dunia. Lah niki arep nilai nguji kula panjenengan sedaya. Ndi sing jujur, ndi sing ngemalrek, ndi sing ngeril, ndi sing ora bener. Lah niki ya jelas e ngoten. Tapi kan mboten berarti nek tiyang terus kenging ujian ngantos kapundhut niku kan mboten tiang mboten sae mboten saged dipasti akan ngoten to nggih. Nggih mboten. Mboten to. Mboten. Niku namung ujian. Nggih. Ujian kula panjenengan muga-muga dadi wong sing dipilih dening Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho Mas. Indine nek dipilih niku nampa wahyu. Oh. Dadi moyo wahyu saking alam jagat raya. Ngoten lho. Diane wahyu niku sering ngeningake cipta, sering ngudi rasa, sering ngucap ing ati. Tapi ampun ngucap teng sing lesan iki sing elek mboten nggih. Tapi atine sing sret percaya Allah Taala muga-muga Gusti Allah Taala eh neka kawula nembe nandang mboten sekitar dongake. Eh muga-muga wong kene nembe jalan ora bener dongake jalan ingkang lurus. Ngene kuwi. Nyati titi dongake mawon. Soale niki padha-padha umat Allah sedoyo sak donya niku umat Allah Taala. Berarti tiang nek kepengin
minggah derajat mbah. Okay. Semakin mikirakan tiang kathah, ndongaaken tiang kathah, nulung tiang kathah. Lah niku ndongake mawon. Donga mboten saged nulung bondo donya tapi ndongake pun sami mawon. Hmm. Ndongake duh Gusti. Sedaya umatnya Allah paring ana selamat. Nggih. Okay. Nandang keselamatan donya tumakane akhir zaman. Nggih. Parang untuk ngapura salahe lan lakune leres mboten leres sedaya dipun ngapura. Kan ngoten. Hmm. Apa malih kula panjenengan sampun dipasrahi urip nang alam donya niki diuji dening Allah Taala. Mboten namung sak lingkupane awak sendiri, tapi anak swarga sampai kehidupan, sampai sak kanca, sampai sak sahabat sedulur sedaya. Kan ngoten, Mas. Berarti musuhe tiyang makrifat niku janjane lek awake piyambak, Mbah. Nggih, janjane. Dadi wong makrifat kadang-kadang ngoten, Mas. Nek wong ngateke kadang-kadang pun jujur, nggih. Sampai dilalui ngati-ngati kadang dimusuh jim setan. Gye. Setan itu mboten wujud ketok yo enten, sing wujud ketok nggih enten. Setan niku atine jrengke dawen panas ten niku pun dadi setan. Oh. Niku. Hakikate nggih sifate manungsa piye? Lah niku janjane sifate kiambake. Tapi nek awake dhewe digething wong aja bales gething. Ini nek innalillahi wa inna ilaihi rajiun bejajaloko sangganen dhewe. Aku gak cawe-cawe, aku mati Allah Ta'ala. Berarti aku urip nang alam dunia iki jek urip berarti aku di dedikasi Allah Taala. Kan ngoten ah? Niku. Lah niku ndadekne kesadaran. Ngoten niku, Mas. Jadi nek digething wong dibenci wong, diarani wong wis diterima mawon. Ning aku gak nrimo perkara ucapamu, gak nrimo perkara kebencianmu. Aku nrimo lillahi ta'ala. Sumeleh sumrambah sendika ngoten mawon. Iya ta? Hmm. Diselehno sedaya. Nek pun semeleh san sendika. Sumrambah sendika sumrambah. Sumrambah niku ngambah minantoro. Nggih, nggih. Ngambah nandurine segarane dhewe. Nggih. Kowe aja nesu minggir. Iya ta? Iki umate Allah Taala aku. Aku cek didaku Allah Taala. Dadi kowe senajan benci kowe ya mati Allah, kenapa kowe benci karo aku? Berarti kowe lillahi ta'ala bukan bentuk umat Allah. Dan iku sing ndarani setan sing ora sing ketok wujud. Nggih panas ati. Panas niku ora atine panas nek lara nggih. Tapi nggih ampun dilebokke disingkirke matur. Nek dipikir gendang menawi dipun pikir langkung jero nggih, Mbah. Sedatosipun tiang ingkang benci ngoten wau sinten sami nggih. Percikan Allah Taala piyambak nggih. Dadi awake dhewe kowe mati Allah kenapa kok benci aku? Padahal manusia niku ono wis benci karo mati Allah Taala. Sampai dunia akhirat tidak ada ampunan. Masyaallah. Sesuk niku. Kula padahal masih benci tiyang. Kula pun lampahi urip sing wis tekan ing pati, urip meleh kula cetha banget niku. Umur 12 tahun mati, umur 17 tahun mati. Pinten, Mbah? 12 tahun 12 terus? Tahun, 17 tahun, terus 17 tahun. 3 kali. Nek sing 17 tahun niku pripun, 17 tahun kula niku teng pun Joko. Nggih. Kula niku ajeng jaman wau niku ani-ani nggih. Ani-ani. Ani-ani jaman. Pari niku pari nggih, pantun. Sekali bet niku teng tengah keduan pun digotong teng dalem pun mboten kertos. Mboten ten apa sih punan? Pun mboten enten niku pun ndamel lobangan. Lho, teng kuburan pun. Lah niku ndelelah teko ampengen kuburan, ndelelah kula hidup. Hmm. Nah, nggih to. Ya terus saya umur 17 tahun, kula mati teng daerah Jakarta teng Bonjeruk. Dawah saking proyek. Nggih. Niku alhamdulillah pun cucuk pun teng kene rumah sakit niku kula mboten kertas. Heeh. Uh-uh. Niku ping 3. Dadi tis sedinten sedalu saya umum kan pun mati nggih. Lah, niku pas ital niku. Nggih. Niku mengalami fase nopo jenengan ten alam pundi kepanggen nopo mawon ngoten kaya rumah sekolah nggih kaya teng alaming dadi rupane putih sedaya tapi sami rupane injile niku sami mboten enten sing dhuwur ndek mboten enten kados teng alam donya niku mboten iku ora jemunggah ngoten niku mboten angsa niku kantun sangang ambal niku cara ndawak munggahe niku sang ambal dicegat kali tiang beto serban putih ngoten nggih tiange nggih sami niku kula kon terus kon balik
mandap mawon ampun degi mriki niki nggadahane tiyang kathah ngoten. Ya niku kula mandap kula ampun nanjing dibeto teng Jawa teng mriki kula saged gesang meleh. Tiang-tiang lak kaget lah niku kagete niku ndadekke kanca kula ngantos ditut napa niku stres malah. Stres? Nggih. Sing gotong kula niku lho. Sing tetep stres akhire kambeke malah ninggal. Ya Allah. Oh. Niku ninggale nggih wonten dalem. Ya alhamdulillah nganti tak syukuri dikisan iki tak dongakne dikisan iki nalika riyen nulung kula kok malah balik riyen. Ya Allah. Niku lah ya pripun malah sedaya niku wau mulai kula niku pun nglampahi perkara niku kula ampun ati-ati karena nggih niku Mas. Terus terang mawon kula awet umur cilik sampai nang tuwa durung tau kepenak urip sing nganggur kaoso anak R kaoso prihatin kroso prihatin. Dadi anak emong nek dahar kula kadang-kadang sedina sepisan nek purun. Kadang-kadang nek purun nggih. Nek mboten purun mula kula kon lemu mboten saged. Karena mikirno anak-anak iki besok piye, bocah-bocahku besok piye, anak-anak kabeh iki besok piye. Kan niku. Nek mengke mboten nenten juru turunuse terus donya mengke pripun? Oh, nggih nggih. Ah, nggih repot ah. Mboten saged sing ngayomi, nggih. Berarti nggih nirakati anak putu. Nggih, nirakati sakabat sedulur temurino kados panjenengan sedaya ngoten iki nggih kula dongake. Nggih nggih. Dadi ngoten lho Mas, iki intine sedaya niku wau nggih benjing nek pun titi wancine kula saged ngudari. Nggih nggih nggih. Soale bulan suro niki sampean mriki alhamdulillah. Nggih. Mengke muga-muga dadi sabdo dadi. Amin amin, Mbah. Nggih ta. Kapunten. Tiyang niku lak trose enten ingkang titisan. Nggih. Nah, ciri-cirine tiyang menawi titisan niku nopo, Mbah? Niku kan ngeten nggih. Sing diarani panoto panitis. Panoto panitis. Panoto panitis panetep gih. Agomo nggih. Titisane menungso jalma menungso jenenge manungso karo jalma manungso benten-benten karo manungso kan enten tiga turunane Nabi Adam narimo saanane turunane turun saking titise Kanjeng Nabi Muhammad ora pengen bondo ora kepengin donya penting nyampurnakno sedulur nyuwarga ning sekolah sedulur sak awake dhewe. Nek turunane Aji Saka memang ngayoh bondo donya lali sanak lali lali kadang lali kawula. Niki titise manungsa wonten tiga. Mula berbeda-beda dunia niku ngenten sing weten, ngenten sing weten, ngenten sing weten. Lah nek wong iri kono tuku sapi, kono tuku wedhus, kene iri kan repot. Nggih ta? Nggih. Lah niku repot kono tuku anting-anting, kono tuku gelang kene poyang payingan repot neh. Nggih ta? Mboten pas niku. Dadine sedaya niku oh iki turunane kae. Kok danyane akeh rezekine kuat ta? Berarti turunan di Soko. Nek turunan di Soko bondo dunia mlebi lebih dari Nabi Adam karo Nabi Muhammad. Nah, Nabi turun Nabi Muhammad panitis entasake mriku namung kecukupan sak wonten. Nabi Adam sederhana nanging wong tani sing ora gelem rono rene anake teng tengah sawah. Niku turun Nabi Adam. Nah, niku dadi enten tiga. Lah, kudune kan derajat lan pangkat. Lah kula panjenengan kepengin derajate nang gone Gusti Ta'ala. Derajat ora ketok dingeti nang gone pemerintah, ora iso dingeti nang gone masyarakat, tapi kepengin digelar nang alam alame Gusti Gusti Allah. Niki sing diarani tatanan nanggo rasa sejati. Dadi ketoke wong ora ndayani kaya kadene keteklek temblong kalen nggih ibarate. Kreya-kreya kaya dilele ning sementing atine sabar. Ngoten mawon. Niku dadi pangkat derajat sami mawon. Nggih. Kono nggih kepengin ngabdi nang gone Gusti Allah Taala sami-sami. Nggih. Nggih. Terus enten unen-unen ngeten, Mbah. Manusia itu adalah rahasiaku dan aku adalah rahasianya. Lah niku. Lah niku niku kan enten rahasiane. Nggih. Sing diarani datulah sirullah. Oh. Sifat kula panjenengan sifate umat Allah niku wau. Sifatullah. Sing duwe sifat kan manusia. Kaulah tu mas, kaulah ni Gusti Allah. Malah ni datulah, silah, sifatullah. Dah nak nangkene tulisannya nang gunung sosjati ngeten.
sok maning dateleng, sok maning datolah, wadahu lasarekalahu. Niki kanggo mbuka nanggone pikiran. Kanggo mbuka pikiran niku madangane nek weteng pikirane maca niki mawon. Ya, sukmaning dateling, sukmaning datolah, wadahu lasarekalahu. Sukmaning dateling, sukmaning. Sukmaning datolah, wadahu lasarekalahu. Niku didamel napa, Mbah? Kanggo mbuka pikiran nggih. Pemikiran kasane padang. Nandang reribet rasane udar, nandang pepeteng bisane padang. Sampun pepadang kainin doyo kang asrep dening Allah Subhanahu wa taala. Niki sampun buka niku. Nggih to? Nggih nggih. Muga-muga panjenengan benjing nek pun titi wancine kula pun jer. Niki kula ngambah lak udari mincing Mas. Nggih nggih. Lak udari kanthi cetane penggalih panjenengan sedaya saged kasembadan sing digayuh lan sing dicipta nang gone tumancep nang gening pucuk rambut tekaning dalaman ngantos digening balung sumsum sampai tekaning batin tengening ati lan jantung. Niki lengkap nggih punan nggih Bang nggih awake manungsa niki nggih. Dadi niku mula niku nek pun dilengkapi niku dadi asoro sedaya niku to. Lampun ngendika terus dengan sanjang alif ba. Lah niku mulai darani sifat 30 terusan medun nang gone digathuk nang gone sifat 20. Niku mbenjing kula tulis rahasia niki. Nggih, nggih. Tambahan beto mbenjing nek pun titi wancine. Nggih, nggih. Asoro iki jenenge iki nang rogo iki jenenge iki. Kula tuliske mbenjing. Sampan sinaune engko temu. Nggih, nggih. Mulane jenenge agama agemen, agemen sing bakoh nek sembok gegem dadi teken wis teken tekan apa tujuane. Ora mung kanggo ageman agama tok mboten. Jadi agama agemen sing kanthi bakoh nek wis bakoh dadi teken nek wis teken tekan. Teken tekan. Nah, sembarang kan diteken to niku. Oh nggih nggih. Nek wis teken kan tekan. Mulane para wali, para nabi sedaya, para dewa sedaya sami. Mula nduwe teken sedaya mbun gadah tongkat. Tongkat niku sejatine kanggo kekuatan. Niku mung sanepa lho niki. Nggih. Nek kowe agamamu Kristen yo tekem sing bakoh, nek agamamu kowe Islam yo tekem sing bakoh, Hindu sing bakoh, dibuakohi tenan. Tapi sing diwujudno nang gone sejatine urip niki sing rada abot. Tapi nek kados Islam kalih kedawen terus dicampur ngoten niku mboten napa-napa to? Mboten napa-napa, Arab digarap Jawa digowo. Lah niku Arab niku wedok, mulo sandangane akeh wong wedok. Nggih to? Ana cara kok te mau dipepet diwulu pun rampung. Nggih to? Dipangku mati mulai wong Jawa ki nek dimusuh dipangku mati wonge. Nggih to? Mulane wong dimusuh wong ruwet urusane. Nah nek wong ngerti, kowe tak pangku malah cilaka. Kan ngoten ah. Lah niku lah Mas. Rokokan sekitar Pak. Lah nggih. Saestu. Niku nggih. Lah niku 30 taun melampah mubengi Nusantara. Nggih, 30 gangsal taun. Nggih, 30 gangsal taun teng dalem. Niku nggih mboten beto yatra kathah nggih, Pak. Walah mboten sangune niku nggih niat niku. Ya Allah. Sangune niat karo jangkah nekat dereni nek loro tekaning pati tak goleki, nek mukti tak guning sangu mukti. Loro tekaning pati mulai wong tirakat mukti apa mati. Nggih. Nek kepengin rasa mangan sing akeh ora usah tirakat. Nek kuwi sugih golek bondo sing akeh ora usah peneko-neko. Nggih to. Niki urip niku ngoten niku. Nggih to. Mulai kula nek ngulang anak kula gampang. Kuwi nek kepengin sugih aja mikir nganeh-nganeh. Nek ana loro aja njeluk tampa. Ya inget ana bondo kuwi sing akeh. Iya toh, niku. Tangi ngoten lah Mas. Ulang aleng kakek moyang mulok ngoten. Nek kue kepen mukti le, nek kepen mukti mukti yo, nek kepen mati ben mati. Tirakat tak pendem patang lu dino. Mati ben mati ngoten lawan. Kalau rian di pendem bah. Pendem. Iya di luang solat teng madep ngalor netan. Jerunen niku anu kartu meter. Umur pinten Mbah iku? Nggih niku umur selama tahun niku. Oh ya Allah. Lah niku dipendem 40 dina. Nah, niku to. Kula kok ngantos niku kepengin, kepengin ngerti apa to sejatine urip iki. Nah, niku kula entuk ulang-ulangan saking alam mboten saking guru mboten saking kiai nuwun sewu. Nggih. Kula nggih mboten ngaji teng kene kiai nggih mboten. Nggih. Alhamdulillah kula nggih saged ngaji.
Ya sakit maca Arab. Sedaya alhamdulillah dikudrati Allah Ta'ala. Langsung Gusti Allah langsung. Nah niku sakit nggih ternyata nggih. Nggih lah mulai niku Kanjeng Sugan Kalijaga nggih sampe mau dipendem teng jero bawah tanah. Kalih Sunan Bonang nggih sami. Nggih. Lah niki judule niku Mas Kloriin pertama-tama. Lah ngantos kula golek ubenge jagar niku kon ngenteli teh pitulasane si A si B. Nek kono ana si A bener apa salah, bener apa salah, bener apa salah. Jadi punden keramat-keramat itu kalau tulis dulu, ya. Porong wali wolong sasi melampah yang bantu ampar sampai tekanan Banten. Saya Abu Samsudin gitu. Iya. Medale saking lar, uang sudah saking jabat saking segoro gitu. Iku, iku ngelampai sampai wolong sasi melampah. Jadi medal pesisir gitu.